kabeh nampa Sranti Granta ora? Aku ya nampa ya dina iki kudu teka nang kawedaran kene. Ya padha wae karo aku. Ning jam 8 biasane iki Ndaradana Nyurumpung ki wis tinangkil ana ing kursi palungguhane. Lho iki kok malah ora teko iki sida apa ora? Wah. Ayo ki do mulai iki ra sida iki. Rasane iki diapusi. Ra sida Mas mulai. Mulai. Yo aja. Yo ngene. Granti kira-kira iki suwene 15 menit. Berapa jam? Nah, Njur? nek ora teko nang kene, kali. Oh, ngono ya. Jangan gunung kaki karen. Terus iki. Nya. Nya. Niki pripun to pripun?
Ngene aku gandang. Ramong aku gandang. Ngendi kowe? Kok malah aku mbok saut kaya mbok malah diumbuk akal. Ngono sing tenan ben enggak kleru. Ngemenakno lungguh enak lagi nginok ngakunya kawane kabeh para mati menanggung anakane mereng kowe ngameh dorale wong kewajiban nyanane isu kowe wedo tengo ngak menewon kemakjuan ya sampai tumpuk dikrik kok lah terus nek nyamu kuniran piye wah menawi desane kula kuniran sansaya dina sansaya sasi niku sansaya maju
Desamu maju. Maju. Tegese maju piye iki? Maju wangunanipun. Maju anggenipun kamtani niku. Anggen nandur katon ijo raya-raya ning emane. Wedha menika nembe 3 mboten enten gayu. Lho. Nembe telu. Dipun Nembe nembe 3. Wah, munyo wong ngidul iki bingung no. Ketiga niku lho, ketiga. Lah ngarani ketiga kok 3. Alah sami mawon. Wah. Iya. Lah. Denyamu ngemini. Nah. Nek desa kula niki nek kula ningali warga kula niki sregep-sregep. Tengene nyenengep. Lah winginane ngadepi 17-an kemawon. Oh, sami guyub rukun gotong royong. Omong dianakno perlombaan. Nggih, ngoten nggih saged. Terus Kala wingi bethek-bethek sing sak ngajenge griya do dicet kabeh. wah. Gapura dicet kabeh. Lah niki mangsa apa niki? Wah niki do panen gede-gedenan niki. Dadi ya denyamu iki ngemahi manen. Nggih. Manen opo? Malah niki jenengan kula betake kalesak. Aku mbok gawakno rong sak. Nggih niku telingking. Mergo kemanenan kok ya. Nggih. Cocok. Ngono ngene nyaminan. Nggih niki panen randu niki. Panen randu niki kula betake jenengan. Manen opo? Randu Aku mbok gawakno pirang ya? kalesak. Iya, anjen aku bajing. Wah, mateni wong mendingi kok. Ngawo rong sak apa randu. Ya nggih kangge oleh-oleh jenengan kok. Mas tenang. Lah terus desamu piye? Desamu. Nggih, teng dusun kula sakmenika panen, Ndara. Panen. Nggih. Kene manen kuwi ya panen. Nggih. Panen apa? Panen kacang. Kacang. Nggih. Kacang jangan, Boten. kacang brok, Sanes. kacang hijau. Nggih, boten. Lah kacang apa? Kacang atom, Ndara. Ah, Panen pabrik kae. Penting induk oplak kabeh. Panen kok kacang atom. Ya Bang Banyi, Abang. Wah, iso setro aku mikir penting-penting. Lah, desamu piye? Mentingi mengangeh. teseh. Lah iya mentingi mengangeh. Teseh. Mentingi mengangeh. Alah. Mentingi metahnya. Wah, iki ngono wengi ngomong ora nyemer nah. Lagi ngomong ora cetha blas. Piye desamu mengangeh? Ing dusun kula mekekeh dinten sanet. Kula ngantek anak ya. Piye? Panen geden-gedenan, Ndara. Ya manen. Nggih. Weh, panen randu. Panen nganyang. Lah desamu panen ngidin-ngidinan panen apa? Panen wong meteng, Ndara. Panen kok wong meteng iku. Wah, rakyatmu iki dimingin ora gawe anak kabeh. Ana panen kok panen wong meteng. Iya iki zaman saiki usum hak meno SMS-SMS. SMS. Lah ya SMS-SMS. Nggih. Nggih, Nggih. kowe iki nani meniki. Nani kok malah dia. Dangannya kowe dinanekno nganut karo rakyat. Iki nek nyambut gawe sing tenan-tenan. Nek kowe lemu nyambut gawe sembrono, iso kowe dipaido karo rakyatmu. Umamane ana Bang Nes. Iki tegese banwan kanggo desa. Iki ditandakno sing tenan. Umama ana gorong-gorong sing rusak, ndang ningani. Ana celongan, kalen. Iki mongso ndeng ngandepi ndeng. Nggih. Samaya bayang dan ojo nganti ana banyu ngembeng. Mau nek banyu ngembeng iso marai penyakit nyempet. Muntah ben. Muntah bet. Ah. Sing bahaya iki cah cilik. Iso punya cilik kena penyakit. Penyakit napa? Lemuk demen-demenan. Ah, Demam nyamuk demam berdarah. Nyamuk demam berdarah. Nah iku. Nek umpama ana ngendanian ngono iki nang dinangani. Oh. Ben kowe nanti paido karo rakyat. Oh Nggih, nggih.
ora ketok ngomreng. Iki mending ini. Tinggi jebangan Ban. Menan namiye. Nggih, putusane niku. Ini ya. Ora ono. Kados mau ge sareng kula kok. Iya. Iya. Meningi. Meningi ndon wengi. Wingi ngomreng iki. Yo teko. Ning ora nyunduk ning pendomo ngarep kaya kowe-kowe. Lah iso pundi niku? Ning januk Lho lan apa? nyanggungan karo mbujuk. paling tembok PKK Kowe nganga apa? Kowe nganga saiki wong ora tak galakno. Kowe nek nang nganga. Ih, omongan iki karo mbujuk. Cilik-cilik. Omongan iki. Rahasia. Iya. Wanahe bojoku ngono kae. Mendingi nyembangan umane bagus. Ngene ana kedadian sing kedadian anu anarkis. Anarkis. Iya anarkis. Iki sing nyelang orang. Nggih. Mula kowe nak njaluk tenaga pondo nang nyusu Bali. Aku njaluk tapianmu. Joni dinge menen omor. Umpama iya aku tak wirangan. Oh, nggih. Ngomong dereng lho. Lah iya mumpung urung, umpama ora ya ora apa-apa. Ah, nggih. Jagane. Rondo nang nyusu Bali. Ya. Piye? Ayo. Monggo. Ngene aku mlangu aja nirokno ya. Mboten. Ingilmu mumulih. Nggih kula ngertos niku. Aja nirokno. Nggih. Wawas angenmu nirokno. Lah iki ngandani mulai. Aku aja nirokno iki. Entek kok. Padha wae. Gladosi napa ingkang dipun kersakaken dening Ndara Ayu? Lah kok trimo kaya ngono ya dia. Ya isih kurang marem ya nek sing kurang marem to Di. Kersanipun marem kados pundi? Ayo tak ladeni turu bareng karo aku kedene adikku Rupiah Di. Rayune aku bar jamu. Lah ya mau wis tak enak Di. Ning kula dereng ngerti lho kedah dipun warai. Ah yen kuwi jam marai. Kang isine wae kondo to kok wis ora usah kuwatir mengko jak marai. Ayo, monggo bisa tak Ayo dia.
Ndara. Ki ambekipun ngeten, Ndara. Piye? Ngeten lho. Tenan. Nggih. Piye? Gawat dorong. Enak. Gawat. Gawat piye? Do kelutan do banting-bantingan pripun? Bojomu. Kelutan. Lho. Piye? Kudosane dikeroyok karo bojone jenengan iki. Kudu wengi. Sini diloroni. Nggak iki anak. Tos. Pripun? Pripun, Ndara? Pripun? Mangahan nyonyi. Mamungane munyung iki ngono larang. Waduh. Yo, Tenan. Ora nguat aku. pripun? Larang. Ribet ta kowe. Kopensi mau malah. Semua gila kok malah aku tinggal terus lah kiai tanduk. Dik, kene lho dia Ini nyai iki ya. Ngono ae nang gantel nang ya. penak kok entuk saya. Wah, repot. Ora yo ora apa-apa mau kok. Jotos mau. Nggih, kok digeret ki mawon. Niki lho sing sakit kok ditemile nggih. Pesak. Nih. Nih aku iki dengan tunggak. Angke. Kowe kok nandani njero ngapan kelunan karo bojomu. Enak yo ora bayar badikan iku. Anu kok Kakang Wedono Yuyurumpung niki wau kula sugati jeruk. Bono nganti apa? Jeruk. Dino. Nggih. Dino bangi aku. Nggih, Kakang. Bono gak aku dono bengi. Kula sugake kare Kakang si Adi Kudus. Injih kok Ndara. Dasar jeruk keprok, wageng, raosipun jios. Mbok pangan. Nggih, kula dahar, Sengil. seger. Aku mbok ngei ta ora? Kula ngengei Amane. kulite. Wah, nyemane. Bae kuwi mrono wae. Dirok miyane tak muangan yang kene mati ngengei kuwi. Rama cuma. Kula. Bojo ganti apa? Aja kula suguhi to. Wah, nyemane. Kula suguhi gemblong kandel kula. Gemblong kandel kula kula suguhi. Bojo ganti gemblongmu. Nggih. Kowe ora dogan lah gemblongmu. Kok ngeten? Gemblong rambut no. Jenenge iku. Sarung, Ndara. Gemblonge rambut. Ndara, sarung. Senajan to gemblongipun rambut tok ning raosipun niku kenyil-kenyil. Kaya saru ya. Lah niku rambut niku. Alah, menene kowe mendingi parno iki. Purno. Kok ngono. Tengene gemblonge rambutne akeh. Lanang berarti tan mungguk ora dinapeni. Dadi rambutnya ani. Suami aku ora rambut gemblong. Wah. Pripun? Terus bojoku mbok gawano oleh-oleh omong. Nggih, kula betakaken oleh-oleh pelem golek. Mbok gawano apa? Pelem golek. Gawano oleh-oleh melem golek. Nggih. Bener. Nggih, leres Kakang Wedono Yuyurumpung. Bener. Nggih, leres Kakang. Maleme undul semengi gede ta nile. Nggih, peleme niku gedhi tur dawa. Maleme undul semengi gede to ndawa. Nggih, Kakang. Iya. Nggih, gedhe tur dawa jan bendot pucuke alah enak. Wah, gagang terong Enak niku. ya, Mbak ya. Gagang terong. Gede dawa ya bener. Wah, gimana? Lah karo pelemu ngene iki. Alah, sampe ku mau masak meten lho. Alah, alah, alah. Sampe panen.
Anggen mak ngeloni rumah jamu aku yo. Ngandeni kaya wong akeh. Nggih. Anggen mak ngeloni rumah jamu yo ngandeni kaya wong akeh. Nyemule. Jebule pripun? Wingi tak ngeloni aku iki gak dilandeni kaya wong akeh. Aku dipempit. Jenengan iku nggih ngaten kok. Kowe iki wene bono. Bono kok mendono pisan. Nggih. Lho kok seneng mundur wengi. Kurang gede apa piye? Nggih, kelakone kurang gede. Wong wedok kaya kowe iki ane ciri wangi. Nek urung ngapokno nyelanangan. Kowe iki ndonge wong loro yo. Iki udah kapok. Kurang dawa kok iki. Heh? Sampe ngomong kok angger. Kurang dawa. Nek kurang dawa tidak melo aku ning mayar, Mbak. Lah napa? Ngelori daran kowe. Nyek kowe. Mending ini ngranono. Ngamak ngaro atmane mendono lho. Ya, niku to, Rok. Anul barek. Anul gedung. Boten. Jeneng tiyang tresna niku rak pindhane pun tiyang keplok. Iya. Nek boten tangan loro boten saged muni. Dadi wong terlalu kok pendake wong lho. Nggih. Upama siki kendere ngomong apa sing nyerang aku ora lakon. Benar. Boten benten kalih kula niki kucing. Mbak Yu senik Rupiah nika grek. Dadi pendane kowe kucing, senek rupiah iki grek. Grek. Kucing weruh grek ora dipangan kucing edan kok. Ora duwe man piye? Wong enak. Wong enak. Ora bayar. Ora mbayar. Iki kebuki. Garwane ndoro-ndoro kae sapa? Kok ngawur iki lho. Seneng ya seneng nek lho. Kowe ngluputke aja ngluputke adikku. Ngluputke garwane Yurumpung. Mergo nek dhewe ngrumangsani garwane Yurumpung ya kene iki gelem karo adikku. Mergo adikmu wong gragas. Wis, juga cerewet. Nggih. Yen perlu aja kowe. Apa? Yurumpung ngene depan ora. Lho. Ndoro. Berhenti. Ora ono. Piye? Dipun tantang. Jangan ini lho. Piye? Kowe iki ngerti perkarane omong ora kok melu-melu. Lah perkarane apa? Lho, ora ngerti. Nah, Kon iki. Perkarane yen nulurmu kundon wengi, ya. nemeni bojoku. Bojom gelem didemeni. Gelem. Nguyu. Ora isin. Bojo didemeni wong kandak-kandane liyan. Lho nyoto iki. Iki sing luput sampeyan. Kaya nyalahno aku. Mula duwe bojoku dipikir aja kusak-kusu. Diukur. Bojomu kuwi ayu, iya ya ayu, senek ya ayu. Kesampean kaya ngono mula bojone mlayu melu wong barek. Lho nek ngono bojo mbok timbang rupane. Lho aku wedono. Mandangku akeh. Bojo aku. Ya apa?
Kaya sampean iku mergo gul-gulke donya, gul-gulke derajat. Iya. Seneng wong wedok gegiri. Mula bocah wedok ora gelem kok ancam. Nek gelem ngadeni kowe mesti ya urpam kaya ngono. Dene rumahmu. Lah, Ngenyek wong. Jenengane kudinya kaya serandal. Ayo. Pandani ae. lah mulane bojomu selingkuh iki pas. Lah wong wedok kok ngadepi wong sing kaya kowe ora blenger. Dan nek kowe belani karo dulurmu ngono iki. Mesti tak belani Adik. Nek kowe belani cetha kowe golek mungsuh, golek perkara. Aku ora golek musuh, ora golek perkara. Mulane pancen kowe iki ora njalari perintah petinggi-petinggi ngajar adikku, aku ora bakal kaya ngene. Nek kowe belani dulurmu mungsuhmu nutuk petinggi-petinggi. Sapa? Iki lho. Alah. Ayo. Aja apa kowe? Ayo ngenyak pirang nil kalan. Dene kowe sakjane ngenyak wong. Iki napa niki? Aliran anoan. Kanokku niku bondo kowe. Iki kok. Ayo. Milo. Nyanyian karo aku. Iki lho, tan niki nggon. Aku kadono ngomongan. Ayo. Ayo. Wah, wedok. Asmane. Wah, gimana lah? Nonton sepinongan nyuruh aku. Yang bapak melayu. Ayo. Oh ya. Loh, aku ditinggal. Nih. Nih. Lah aku nih. Orang ngomong sebelah. Ngene. Iki tenane durung timbang. Kae balane akeh. Awake dhewe mlayu mesti bakal kecekel. Tekan dalan alus. Najan nyurumpunge mlakune kaya ngono ning bantre ra omong. Terus nganggo cara piye, Kak? Ngene. Awak dhewe njaluk pengayoman ana ing Mojo Semi. Nek aja mlaku dalan sing alus. Terus Terabas nebal sawah kae lho. Lagi wae alang-alang kababat. Dhewe sikile kan bubulen. oh iya, Kak. Mesti ra bakal nututi aku ora bisa. Wah, bener. Yuk, ke Mojo Semi. Sombari. Hei, aku payu. Jenengane iki. Wah, Kesusul yang melayu kok. abune. Alon-alon tunggak. Pangaten kok. Mata mau nanya jalan juga. Si dewa nyono pamana nalang kok prot kabeh. Abune mboten betok selop kok. Nah. Kandanan. Kandanan. Kandanan kowe. Kowe. Nggih sandalan. Lah kowe. Aku lho kapalku akeh. Goblok. Wis. Kowe iki nyono kene ora biyen kaya Mbah Padi. Bapak di piye? Nek mentu kari terus. Lali ora nggawa srandal. Lali sembarang dikae nek kowe iki. Niki pripun? Kapalku akeh. Niki pripun kopra? Niki lak betul saged. Lho kowe iki ndongane yo mikir. Mikir pripun? Lah wong sikil bubulen kok nyandalan. Iya, Rek. Goblok. Wah, Kowe kandalan. Sandalan. Enggak kenyak mamana nana. Boten. Juga. Ini ulo neno singil wis. wah. Kapalku akeh ora apa. Ora kandalan ora ngopo. Gale tani. Aku lah yo persiapan. Siapa nopo? Lho kowe kandalan singilku gak ono diandali yo persiapan anda. Lah, arep ngarit malah. Ngarit mata ngono ora sami ngarit. Nganggo kasang. Ini ono karep. Arep napa?
Ya ngomong kok singgah iki. Ayo. Betul gini. Ajale bungkus ngene kena tunggak alang-alang. Ingemu bungkus yang Gratis Rek, gratis Rek. Si bako nak ucul kok. Wah, apike cak. Aman. Jas. Aman. aman enggak ngenyak aman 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 apane ndoro kok aman lah mangan enten tiang tangkat iku apa Nggih. Iku Wah, perang sini. dadi kowe kuwatir Nggih. nek ngani ketemu wong terus nangon iku apa sing diputer sabdak nah niku pripun niku? lho kowe yo jawab singkil lah Jawab pripun? Elo. Oh, telo. Ngono nek ketemu wong nangon iku apa sing diputer sak Telo. Telo. Nggih. Panyune Nggih. Panyune ingo ngidro karo ndolong iki. Iki ngangon kok. To pundi niku? Nek ora nali ngamene won mojo semi. Mojo semi. Sing ngene menemu kok moyon. Aja no bali nek ono biyo ngerangen. Ndolong iki karo sing ngidro. Oh, nggih. Nek kowe onyo lali. Nek ketemu wong takon, iku apa sing diputer sak? Telo. Omak. Nggih. Ben aku gak kuwinangan. Nggih, monggo. Telo. Kurang ketemu wong telo. Ngenani Jajal iku awon. ngenani nek ana wong takon. Percobaan, Pak. Ana wong takon kok telo. Ya Allah, maneng aku dah. Nek ana wong takon. Nggih. Ana wong takon kok telo. Kok ya Lah. Imarai itu lalinan. Lalinan yang jero yo lalinan yang nyoba yo lalinan. Lali terus kok iku. Elo. Digerake abang ngaten kok. Ngene. Lagi. Wah. Ingi yo jagung dimangan ngalong. Lah napa niku? Wong mambung mloro wong. Kok enak. Yo wengi mumput iki kok. Aku